kontaknya menisuk belajar wae aku ya Dik. Sor barongan wis tak kena nonggon kok. Nggih, kene kula aturaken keluarga besar Ki Dalang Rohman wonten dalem Mojokerto Sundalu Bapak Dalang Rohman menawi dalu menika mirsani live streaming paguyuban Margo Laras Ki Dalang Rohman matur nuwun niki yoga itu mriki kali Mas Joko Romantika balapan iya Dik kalau balapan awas nek ade cekeli mobil mabit Dik tau mobil mabit tau seneng kamu ane awet-awet gak kelirik saiki jaman edan-edanan lanang wadon do awur-awuran lanang wadon ora ketinggalan mula simbah lanang ora ketinggalan simbah putri nuruti karepe dhewe yen wis kontek njur lali putune rewel banjur nesu mula simbah putri aja ditiru simbah putri banjur nesu yen wis kontek njur lali putune rewel banjur nasu mula simbah lanang aja ditiru simbah putri nuruti karepe njur lali putune rewel banjur nasu mula simbah putri ditutup watu nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku
kok